Mboten. Walah dalah. Ora tuh runu lah layak abang mripat tuh. Dina iki kahanan Dwarawati ibarate ana sak pucuking ri bebayani. Awit katemben wepun Kakang Mandura tinimbalan Sumanana Negara Ngastina. Surasane Yayi Duryudana kepen gayu Wahyu tejaning rat. Kedadak ana swane Ratu Buta saka negara Parangrejeng ajeng juluk Prabu Dewayaksa. Ratu mau saguh sabiyantu Yayi Duryudana nggone gayu Wahyu tejaning rat ning ana syarate. Syarate ora ana liya mung kejaba patine Ratu Dwarawati Yayi Sri Bathara Kresna dialap patimu. Ora kaget kowe? Mboten kok, Prabu. Ana sing bakal mateni si Adi. Kok Prabu Mandura? Kula menika ngrumaosi dados titahing Gusti. Sawetahipun kula borongaken dhateng Kang Akarya Jagat. Sakmenika pejah nggih nderek, benjing nggih nderek. Monggo to menawi wonten ingkang ngalap pejahipun Kang Rayi Dwarawati mboten dados napa. Kula trimah kok Prabu. Lho, kowe trima ning pun Kakang ora trima di. Pun Kakang ora trima. Lah kok lelakon iki dadine ora adil. Nyatane Yayi Dwarawati sing bener. Ora luput, ora kleru, malah diajak pati nih karo Yaksa Dewa iki piye? Koko Prabu, ya. Menika namung pendadaran tumrap Kang Rayi Dwarawati. Pendadaran karepmu. Lamun to Kang Rayi Dwarawati saged ngadepi lelampan menika kanthi sabar. Mbok menawi kanugrahan ingkang badhe kula tampi. Mila, Koko Prabu. Rene wonten lampan menika syukur bagi sewu Koko Prabu Mandura rawuh wonten Dwarawati malah babar pisan kula nyun senjata pitulungan. Pitulungan sing kepiye? Nyuwun tulung Dwarawati mang betengi sing kandel jagangi ingkang jero. Sampun ngantos kawula Dwarawati bebutek swasana pirsa lampan menika. Gak ada wonten dawuh. Perkara pamanmu Harjuna. Mangko pun Dwarawati kang saguh ngupadi. Ning pakmu Dwarawati tulung ana ya, Gir. Kados pundi? Bebarengan lawan Koko Prabu Mandura. Reksanen katentremane Dwarawati saka pangamuke Prabu Yaksa Dewa iki mau. Yes, tuaken dawuh Dwarawati. Ana kidung rumaksa ing wengi. Teguh Hayu luputo ing lara luputo bilai kabeh oh
Dorowati kepapak Senopati Dorowati ora pangling kuwi Setyaki. Syukur bagese ora pangling karo aku. Moro gaging aku ana wigati apa dene para Kurawa segelar sepapan lumaku tumuju Dorowati. Ngombyongi lakune Nalendra parang rejeng Prabu Dewa Yaksa sing bakal goleki ratu Gustimu Sri Bathara Kresna. Yen ketemu lawan Sinuwun Dorowati harap ngopo? Ratu Dorowati kudu nekuk dengkul nyembah Dlamakan. Amin. Prabu Kresna dianggep klilip anggone bakal tumuruning wahyu tejaning rat. Mula ngso kuwi, ayo, endi Ratu Gustimu, endi Kresna kon rene tak rangketke tak sowanke. Yaksa Dewa bisa ngerangket si Nundur Wati Waton bisa ngelangkai bangke di Setyaki ladalah ya kuih jentan poruang geleleng orang melek meripatmu Kurawa pirang-pirang bergodo ngadek kosing jejek lakon nilang nyawamu wis Setyaki Wah! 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 Wah!
mati aku. Oh. Ora trimo loro cekae.
Wut, wut. Loh, wah. Wah. Ais. Yo. Wut, wut. Wut, wah. Wut, dian. Hawas. Kemenclang suarane. Genku kok rebut. Balik ke. Wegah. Oh. Yo. Hawas. Wut. Wut. Yo. Hut. Wah! Don! Daya! Wah! Wah! Mundur Swatama Hayono. Wat wat. Setyaki anak Durna, yo. Pecah dadamu. Yo. Ngantemo. Atos. Dad. Oh. Aja mung kowe. Sak bapakmu Durna kon majuri aku keset ndase. Wah. Gembelo kowe. Hup. Dad. Wat. Ah. Waduh. Kena kisut tau. Sikut. Oh. Waduh. Mati aku. Aduh yang what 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 wah wah hey wah. Ana pandhita kinarya wangsit susu angin ngendi nggone miyang gali ingkang kung piye ngger Swatama anggonmu perang musuh sencaki pangestunipun Rama Penemban kula kawon. Kalah kok dadak nganggo pangestu. Kowe iki aja ngisin-isine bapakmu. Swatama ki anak pendhita Durna. Ngono. Bapakmu ki kondang pendhita sing sekti mandraguna dadi gurune Kurawa lan Pandhawa. Lah nggon ngomah ki ngelmu apa wis tak cepake. Hah? Mula ta mula. Buku nyang omahke diwaca, kae kebak japa mantra. Lemari e ora tak kunci. Saking japa apa eneng. Kanuragan kadigdayan asmara nggama asmara cipta komplit. Diwaca. Sampun sampun kula waos. Lah kok kalah perange? Kuwi japa mantra sing ndi? Buku sing ndi sing kok waca? Bukunipun polosan. Tengahipun wonten seratanipun tulisannya piye? Barang ini jika tidak didebus akan dilelang. Kuwi layang gaden goblok. Kok barang ini kalau tidak ditebus akan dilelang dilelang. Kuwi bapakmu nggadekke kalunge Bu Ecacah ngono. Kulo tak leren. Wes.
leren-leren biye. Maju kudu nganti menang. Oh. Tak wene jopo montrone pun bapa. Jopo montro menopo. Aji wedhus prucul. Aji wedhus prucul. Aji wedhus prucul. Ah. Jopone pun kados pundi? Tirokke bapakmu. Nggih. Niat ingsun. Niat ingsun. Matek aji. Matek aji. Wedhus prucul. Wedhus prucul. Miar miur. Miar miur. Katoke ucul. Diwate. Orang ganggu leku ngajari sotomo. Kok katoke ucul, Balani yang ger. Iya. Niat ingsun. Niat ingsun. Katoke ucul. Aduh. Ya ta, latah ta. Swatama iki ambak mok wejang ngaji wedhus prucul utawa wedhus mencret tetep kalah deh. Ketoke gleleng ngono. Gleleng ning jaba awake tatonan. Yo. Celanane disuwek-suwek. Jenggote didawake rambute gondrong. Pilingane ditipiske. Ning jaba gleleng. Ning yen nang omah. Halah. Nang omah pripun diwate? Halah. Isah-isah nyetrika. Ngono ya, Mak. Wuh, layak. Nek perang kok kalahan. Mboten. Saat ini kula pun wantun kali bojo kula. Kula mboten isah-isah, mboten nyetrika. Bagus. Wong wedok iki pancen ora kena di anu, ora entuk aleman. Kudu diwaneni. Iya. Wis ora nyetrika, wis ora isah-isah. Mboten. Bagus. Tugasmu kula namung kari momong. Padha wae. Malah momong. Pripun Kakang Durna? Lho ora pripun-pripun. Kurawa liyane sih akeh. Sing maju niki lagi Swatama kali Surtayuda. Nggih. Kurawa niku 100 e. Isih 98. Perang kabeh wae nggih. Men gayeng. Wo nggih. Mang perintah kiliane diwante ngrangket Satyaki Dwarawati men iso bedah satemah Kresna iso diwanteni nggih nderek. Ora pangling Gatotkaca. Pakde karo Tomarmu ya. Wah. Karo pakdemu kudu ngajeni. Ayo nunggulo. Ora watak Gatotkaca nunggul. Wah. Pecah dadamu. Atos awakmu le. Obak. Wah, edian. Layak kundangmu otot kawat balung wesi. Epek-epek tembaga. Ora usah gleleng. Mergo kunangan tukang rosok wae kowe. Kunangan rosok e dadi apa? Obak. Wat. Wat. Ayo tangi. Enggak sih. Aduh, kon tangi terus kesel.
Majur ini ketandangan Gatot Kaca hilang nyawa. Aduh. Aja kok ilange nyawaku. Dompetku wis bari lah kok ilang dawuh. Oh!
bumi gunjing langit kelap katon lir kencange ngalir bersang mawe gandrung sabarang kadulu jajal arep buta keyayaan tekan dworo ati kene dewa yaksa iki ayono ratu mandura bala dewa ayono ana madhek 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 waduh ora pangling ratu mandura bala dewa widasar pranyata ayo dewa yaksa yen kowe sing iman nyawamu dapurmu kepen nyawang sorot ing srengenge bali kudu bali ora bakal bali yen durung iso nugel gulune ratu Ndwarawati piye piye arep nugel gulune ratu Ndwarawati tandangan Baladewa modar kowe oi epes lak tutuk karepe Baladewa jarak kowe modar wet ya wet biar ya ya suruh menutup jamurat abu kerdal ratu manturuh prabu Baladewa ayo ojo maju jen rebutan satus balau keset dia sepupu tau biasa mamah minta pulsa Baladewa ayo maju rene kena gelap ngampar lakon kendang aturaken ketiwasan Ndwarawati ketiwasan bapopo wo Prabu Mandura pengsah ratu buta jejuluk Prabu Dewa Yaksa satemah wo Prabu Mandura kendang kaprasundhang wo Bromoro remang uswa myung ambreng kadhi karunaning kaswase aning margo hemalat kung Gatot Kaca wonten dawuh pun wong Ndwarawati percaya
kendange wakmu Mandura iki mengko mesti bakal ana sambung rapete kelawan jengkare adiku Arjuna. Mula kangsa kuwi nggih Garwaca pun Wandrawati titip negaraku Dwaraka beteng ana Punwa bakal golek sarana amrih lakon iki nggal padhang sumilak ya nggih. Wis taken dawuh. Sorating pandam sumolo madang icro pasarengan enani madono remu-remu kelingan ngangkrang Ladalah ora nyono rang legiwa jebul Ratu Ndarawati jireh getih wedi mati. Bareng aku sing teko ana papan kene bareng ngerti Ratu Mandura kendang kapracun dang awit saka pengabaranku. Ratu Ndarawati tinggal kelanggang colong Melayu. Iya, Kresna. Nadyan ana ngendi dunungmu? Nadyan mapan ana lenge semut tetak oyak layumu Kresna. Oh.
wanjine wis madya ratri Iwang Candra Pur nama Sidi Lerilir tandure wusumilir Wanjine wis madya ratri dereng wonten kang cinarita omong sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arga Harsa madangi jagat tobe tata sing kamantian dewasaning sang Hyang Arga yekti wanjine wis gara-gara ana kidung rumeksa ing wanci wengi tako hayu
Sini goro-goro Mas Gareng Andre. Alhamdulillah kesempatan sowan ana desa Trengguli Kecamatan Wonosalam Kabupaten Demak Beramal. Esan. Kanugrahan sing agung tumrap awake dhewe ya, Tre. Iso nggareng mitruk ana laladan Demak. Ujub kabule sedekah bumi utawa sedekah bumi utawa ana sing aranane merti desa bersih desa nek cara mbluru aranane gas desa ngono kae ya intine iki padha wae mung beda-beda jeneng minangka pralambang minangka tandha ucap syukur maring Gusti kang murbing jagat. Muga-muga sak pungkuri awake dhewe sok kene para kadang-kadang para warga ageng ing Trengguli kene tansah manggih hayu rahayu kalis ing rubeda. Amin, amin. Pinaringan Bagas Waras rejeki sing melimpah barokah kinayoman dening Gusti Allah Taala. Amin. Piyai niki grapiak-grapiak semanak-semanak. Nyedulur terus. Sembah nuwun. Ning. Nong. Nah, nek slendro wis pelak. Pelak 6. Coba lelagon sing sadurunge minangkani pamundutan. Nembang sing arang-arang metu. Pendisil, pendito lengulengan. Ngono kae. Sekelingan ya. Sana acara di lalalal. Nenanonenai. Sak solae. Nolo jaya bang buntute. Nate dorong umbe manine cadak omae. Dong ding dong bru sapa wane karo kuwi lagune apa kuwi pendisil pendito lengulengan lurajin aku carane digoleki suwe ora jamu jamu kadang bela suwe we suwe ora jamu jamu gedong-gedong krai we suwe temu pisan karo warga Trengguli suwe ora jamu ndok gemak wes suwe raketamu temu pisan ing Kabupaten Demak suwe
ora ora jamu jamu ora ora suwe wes suwe ora ora jamu jamu pisan ora suwe op parikan parikan ora tau nonton toprak ora tau nonton dagelan Petruk gawe ukara suwera jamu jamu godhong apa truk godhong kerai ah. Suwera ketemu ketemu pisan warga Trengguli wereng suwe ora jamu jamu ndok gemak wis suwe ra ketemu ketemu pisan ana ing Demak i krai entuk Trengguli ndok gemak entuk Demak apa kowe po aku ya u entuk uno suwe ora jamu jamu ora suwe suwe ora jamu jamu pisan ora suwe wah oh, ora diapalan ora diapalan ora guyu bandem sano sori tidak yang pendisi mah jaringan teman catatan ibu pendisi mah yang catatan ya orang iya seru tak gulai gitu aku gulai lali apa pendisil pendisil pendito leng ulengan apa coba wonten pamundutan Kutut Manggung selendro iya saking Mbah Lurah lantaran menjeripun Mas Sukadi di sisipan jenengane kundur ini awake dhewe ning Jakarta ya sok malam siji suro Mas Sukadi tak turi rawuh ning Taman Mini muga-muga pas proyeke cedhak rono Kutut Manggung Kutut Manggung larase apa truk Slendro Manyura diurutke diurutke Siti Ding Maton Roto diwiti saka Mbak Yosi. Wayahe wos. Nah, iki pesane Mbak Lurah ya. Kutute tese doyan mangan to, Yos? Oh, seneng. Oh, tak kira nek kutute wis bodol. Wayahe. Yo, Mbak Yosi. Lincah reng aku kutut iki kacek 10.000 nek ora Yosi ya ora. Wah, aku iki kutut kacek 15.000 nek ora suci ya ora. Aku iki kutut kacek 20.000 nek ora diyah ya ora. Iya. Duwe fan dhewe-dhewe kok. Iya. Terus di sana ya sak besne kutute cetha tur pengalaman nah iki napase ketata Ah.
ha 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 hi he. Oper Mbak Suci. Tutuyan mangan ter. Iki kutut favoritku iki cetok iki. Ya heeh. Nangkungnya memanas. Iya. Kututku iki. Diah. Kacek 20.000 nek ora. Diah wis ora. Iki kutut lek oleh kutuku ning pasar Depok. Iya ya. Hur ketek kung kung. Kempul Mas. Kutut lugu iki. Iki ora ngerti dosa, ora ngerti apa-apa. Kerek ngerti dosa. Iya. Iya. Mondol, monggo kok mondol. Ini kacek selawi ewu nek ora kutute Yuli wis ora. Wah, kacek 30.000 nek ora kutute Nova wis ora. Yuli, Nova, Yuli. Ayul, ayul. Midangane. Kuwi suarane iso metu, iso mlebu Yuli. Heeh. Midanget ingin mlebu eng angel lho napas cara Yuli kangsa sing bedo kaget apa ya? Ayo Pak, ayo. Ah, napasnya ditoto. Ayo. Kowe melu kaget pisan ora iki mau? Titik Mas. Wah, iya. Kalau kaget terus
Aduh kaget aku. Waduh kaget aku. Yo. Entek melotrok lenyek kali. Weh. Pramitra Yosi. Hami. Eh. Omben. Oh, omben. Kangge sami jawabku yo ben rada alus ngoten. Kok mik-mik. Omben ora mik. Kutute Pak Sukadi coba. Kutute Pak Sukadi. Turu wae. Wah. Aduh. Kutute Pak Sukadi lempok. Ada Pakan. Oper, Pak. Oh, dereng. Iki sing ngemiki karo sing makani kudu dadi siji. Mergo nek sing makani karo ngemiki ora dadi siji, ora. Ndak ra penak. Beda rasa. Pakaian. Wah, dadi daster. Pakaian. Ana gajah melu nonton wayang terus. Ku gambar sing gawe. Tak kira ngimu gajah. Manuke sing bedhug apek ngono. Manuke sing bedhug wireng.
apa pakan pakan ketok kewek Haji Ober suci wah balurah harus manggut-manggut ini ya. Aduh.